Bayuan kita. Zaki Septia. Gaplek, gaplek. Gaplek, gaplek. Irfan, Irfan. Irfan, Irfan. Yo. Yo. Angga banyak. Kalau. Kak. Iya, sas. Iya. Awas. Iya. Kiprah kula sakanca karangan span ingkang paling asma kang wis kondang misuwur sanos mangkara
jos, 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 iya, hara, os, iya, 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 hara, ayo, yo, yo. Warungnya dibuka di kota Jeddah sang kiri panas kebel-kebel mas nyamplak tenan mas wedang regedene keterangan dapat manis-manis kelayani sadereng putra sing dipikir ke arah mangsa iya, Gawe bingung atiku lirikane duadu gawe bingung atiku iki piye iki piye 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 setelang apa kok sing dipikir kok ora rumangsa Yo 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 yo. iya, Yo yo yo, oh yo, alah ya oh, ya oh ya Ya oh. nah ha oh, Oh oh ya oh ya, iya, ayo, Yo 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 yo. mas, yo, mas, yo. mas. Ya. Yo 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 yo. Dicol suka dietol-etol alone alo use aku mumet ora saya ngibul kembang suket tangan desa Pak Budi ngapet ditinggal luntong oh ye oh no ya Hayu lagi mas kapan-kapan goni mulutan kapan-kapan goni mulutan belah pitek jaluk gulune
masuk. Ya, dikasih jalan. Dikasih jalan ayo, dikasih jalan. Sing duwe Dikasih jalan. yang dirusui, sing tukang kendang ternyata hujan. Apa ngono ya? Jroning kali iso dibentuk jajakono pinggir segara. Tegese, Mas. Pedote tali iso disambung, pedote tresno ketok ning mata. Eh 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 ah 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 ya oh oh Layang-layang tak pakai benang. Layang-layang tak pakai benang. Benang satu diambil tali. Siang malam selalu terbayang. Oh dirimu si jantung hati. Konder Siska Puspita. Hey! Ya. Yo. Ah ahoy. Iya. Halo. Ayo Mas Mada. Siska Puspita. Aja salah gong lho, Nur. Aja salah gong. Siska Puspita. Dasar manusia yang kita dengan wasis gawe lawewo witan kuat di tomurato nomrenya smoro Kutra kutika rasa Tiba kuciwa hatiku Tuwa kepiun Koyo-koyo tanpa guna Urip kuning alam donya Duh rong Iya, bisa lihat. Saki munduto Zaki Nur Diastumi jos iya Pamannya saya Rizky
Ayah, ayah. Hah? Iya. Hah? Iya. Rabut tengarso ibu kuciwa atiku duh atur kaya tanpa guna uripku ning alamku donya Jumang sing wis ni kanca ayo kanca ayo kanca padha sing prayitna ayo bangun desa kanca ayo kanca ayo mobang desa Iya. Karangan squad original. Iya. Gaplek.
Os, wey, iya. Macan mangga pega-pega gantong liya bos nyotok kandungane yo nyotok gawe Iya. Ayo. Yo. Ayah. Os, wey, iya. Slepret kepul lungkung Tendang liar tertipung imbal Kunang loro terselendro selopret belok Jaran jepang koplang ngerak ngikil Macan mangap Bujang gadong kalian Bos nyotok kacungan Tos. Yo, ayah. Go. Ayah. Wey. Wah, didoke. Heeh, sebabe Aja nganti anggap perang karo Zaki. Wah, ya. beda jalur Cak. Zaki yo karo Ipan no. Ya ngono. Kok iki Angga karo Ipan no. Aja nganti perang cah loro. Tebuk tumpes dadane. Hah. Sing wis ya wis le. Ya. Wah, wey. Sun Sarati Duporatus Kode. Yo. Jos. Ayah. Yo. Wey. Yo. Nggih. Dalane ampun ditutupi nggih Pak Bu. Wedharing sabda Risak bapa kang tumuju wonten sajroning sanggar pakuncen
inemban saking dawa saking donga pemuji dipun pasrahaken dening gugus sing tulpa kanggo melun kang sumebar wonten ing dirgantara sumundul ngawiyat wonten ing Asmara Laya. Kaptya gawe horeg ing sasining kayangan ucap donga dari sang bapa kang satu tampil kekiduwing risang dewa risang Bathara kumbang hangisok sekar candraning ambel ngengeng saking jana menungsa kang mapan wonten ing sajroning Janaloka rumasuk ing wonten ing badan alus risang menungsa salin jiwa tunggal raga. Yo. Ayo. Iya. Alan. As yo. Woi. Wah. Gerangan stop lagi. Bos. Woi. Ora modal wani budal ta. Cuma wis tolak bala ing sengkala dosang popo hang racik foto sesaji kanggo srana denira sung pamuja minto ore nugroho samiti Nabelno denira darme pancongko pabrik dibangun Kemang Dilekting, terima kasih. Oh, cuma wis tolak bala ing sengkala dosang kyai hang raketa to sesaji pikir dibangun kanggo srana gembira asung pamuji meminta kersane sang hyang widi
Sregep lho Mbah jan senengan. Wes mestine nasibku Iya. Yesus Kang. Nasibku aku ditinggal bojoku awang meniko dan sekelingan buruk kucing pikiranku melayang yo Harap banget ora goyang Harap turutan saklisian Kawan-kawan
wis Wis to. rampung. Lah kemae jek ditinting Iya. tok. Tidak apa-apa. Apa? Pripun? Kelabang. Oh. Oh, kelangan delok to, Wis mau Bul. aku tenan. Mau. Pokoke takon doweling hati-hati. Kelabang. Nggih. Saya ngangge rok Disukake ngandhap, dirapetke, dikopke, engko nek ana kelabang kala karo luwing mau wis matur aku. dadi luwing. Mas Jarot. Mas Jarot Dalem. nika ngaturaken sugeng rawuh. Injih. Sedaya tamu undangan matur nuwun. Nggih, ngaturaken matur sembah Sampun nuwun. paring berkat donga pangestunipun nika ugi wonten Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Pak Cep tadi kalian sedaya rombongan tamu undangan matur sembah nuwun awit rawuhipun Pak. Nggih. Mbok pilih mangke badhe nyawiji Nggih. kalian Rekan-rekan, nggih, garang sekuat original. original. Nggih. Setunggal Mau wis ning arep wis ngomong pokoke ya. piye. Iki manggone ning lapangan Iya. ya. Heeh. Ki apa iki sepatuku petel bocah. Oh, darene kabul seng. Nggih. Mbok bilih sampun kondusif lenggah malih. Nyuwun pangapunten lenggah malih sedaya para Nggih. pamirsa. Sedaya penonton ingkang sampun lenggah ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tasih jumeneng kasuhan lenggah mawon. Anggenipun mriksani ingkang wonten sisih wingking kajenge ketinggalan sedaya. Pokoknya dipun jagi keamananipun kiambak-kiambak Leres Mas masyarakat. Kabul. Nggih, heeh. Leres. Ranten nika panggone nggih wonten tengah alas. Mas. Nggih. Betul Heeh. sekali. Nggih. Pokoknya ngati-hati ya Bu Nono kala jengking lho Bu nggih. Kala jengking. Nganti atos-atos nggih. Oh, kalau menjing iki. Aku ki baru lagi ngerti ki lho. Apa? Amel ku suarane iso apik iso dhuwur aku ngerti. Loh, Nggawa setobok niku. iki ki disetobok, iki ki parlet. Lho, dadine iso Nek Nyalon. setobok kae to. Heeh. Tok gawe ning TV-mu. Heeh to? Heeh. apa to cah Lah iki? iki tak gawe ning gegerku. Oh, Ora iki goreng TV-mu tak gawe ning kabel iki Apa? kudu Lah, setobok. terus apa? Koyok. Lho ngantek nyenol kok ngene iki ning geger. Nek ya. Ya ayo, caos panglipur apa Mas Iki Kabul? tetembangan malih Mas Jarot diaturke sedaya para pamirsa ingkang bagen matur nuwun awit Kula rampung mangke sedaya tamu boten undangan. saged dugi bubar Mas. Eh. Wonten ayan malih. Waduh. Mreksa tiyang sesek. Iki lho wis. Oh kaya dokter. Iya. Oh mantri apa? Mantri Nggih. kewan po. Ya, lagunya apa iki? Lagunya apa Mas? Wingat Gede wong telu terus ki ya, pelan. Cak? Wong telu Ayo ya ayo mau. wong telu. Mbak Ewi. Pelantangane maju Ayo. ngene. Aku sing kiper. Pendeng anu back. Kabul apa iki? Heh? Sayap. Aku sayap 2. Jinjite dinggo jinjite lah. Aku sayap 2 ST1. Ayo. Tak yo. Yuk. Kanggung B bergoyang. Kanggung B luar biasa matur nuwun. Opo aku iki kasmaran dik ora doyan mangan opo maneh dolan tansah mikirake dirimu orang aduh cah ayu indah ngono rasa kangenku Dek Musti Hatimu cah. iya Nono kabito rasaning atiku. Saben dina aku kelingan sliramu. Duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Sika iyo ho ah ho yo Sika lu Kasmaran gawe ati tratep
bareng lungguh cecer kadya mantenan muga-muga bisa dadi kasembatan sak pendek lho iki syarat bisa matur sembah nuwun kabel Mahesa ho ah we asik ya sa kowe enak ya Rat ya penak tenan koyo ngene kok dingin Pak Senen goyang lho iki Pak Duko lho Rat iki Pak Duko apa aku iki kasmarane ora doyan mangan apa maneh dolan tansah mikirake dirimu seorang docah ayu imbang ana rasa tresnaku apa pancen ngono atimu Bener ya sumpah yen ngono ra beda rasane atiku iya saben dina aku kelingan dirimu aduh wong ayu tambah nono rasa tresnaku Kalungane. kabel Mahesa Zino lupa kasmaran agawe ati tratapan hei kasmaran sulai koyo wong edan ayo kasmaran lungguh jejer kadya pantenan muga-muga iso dadi kasungatan muga-muga iso dadi kasembatan luar biasa Kejatah gampang. wah kasmaran kabul wah Pak Walah. Senen Mas Lah Jarot dalam Pak Dugo Senen iki jan Pak ora Dugo. ora rugi nimbali Mas Kabul Lah nggih. mergane kasmaran Lah ra apa-apa lah timbang aku wingi kleru ning kono. Kas RT aku. Mas Kabul ki Lah, lembok mending. warga mriki saurunge poso. Pokoke Kabul aja dipenging punah dhisik Mas, Iya. soalnya arek disuwanke ning Kangkung B. Iya, bener. Dadine ya kasmaran. Wong apalku ya gurku. Enggak apa-apa ya. Luar biasa matur sembah nuwun sak pendek Jih. Mas Kabul. Penonton alhamdulillah luar biasa. Mereka ugi bintang tamu kelas atas dari rekan-rekan Jih. Kusuma Laras Percussion juga oke. Pun Ya. maringi lelagon apa pun Mas tarik. Jarot terus Nggih. nanti apa Mas Ayak manut Mas Jarot nika nggih. Apa? Mboten kesupen nggih. Jih. Dipun Apa aturaken meneh? matur sembah nuwun nika Pak Panewu, Pak Dan Ramil. Pak Manewu ya Dari Kapolsek Manu Nggih, Wirawan. matur sembah sembah nuwun. Pak Lurah, Bapak Ya. Lurah adalah Ibu. Nggih. Matur nuwun sing lenggah. Kok sih Mas Kemawon. Nen, Nggih. Pak Panewu, Pak Lurah ki biasanya nyedaki aku. Oh ngono. Metu ngendi ya? Monggo Mas. Jari cincin Mas. Jari cincin Aja dhuwur-dhuwur. Kiki sing kepatok kon kemayu aku mah sak pendeng. Walah yo. Nyuwun lagu napa, Pak? Napa niki lagune napa niki? Lagune napa? Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang, Pak Siap. Lurah. Ayang-ayang. Ibu, ayang-ayang Ibu nggih. Nggih, leres nggih, ayang-ayang nggih. Dipun ayahi piyambak napa dipun wakilke? Biasane Wakil. bulu raki nggih sok remen. Ibu pun paham kan wakil niki pripun? Aja dhuwur-dhuwur Nek wakil pripun pun paham ta, Bu? Tasnya dibuka biak Endeng polae. ayang-ayang. Nggih. Nggih Pak Lurah ning Bu, ngerti ayang-ayang. mugi-mugi rezekinipun lancar. Napa ingkang dados panggayahipun saged jumbuh. Nggih. Subhanallah. Ibu matur nuwun. Rezekine lancar nggih Bu nggih.
sedaya urusane sakit kesempatan ibu nggih. Amin. Panjang yuswa ibu nggih. Amin. Wah, sesuk-esuk untuk proyek Proyek apa? Cak? 3 miliar. Saking Pak Lurah. Heeh no. Oh iki Pak Lurah iki kondang lomono kena ning Ngeposari. Nggih. Matur nuwun nggih Iya. Pak Cip tadi. Dalah ibu ngersake lagu ayang-ayang nggih Pak. Ayang-ayang. Mas Rudi, Mas Mboten Rian, nyanyi, Bu. Mas Ayak Mboten. dicepakke. Ayang-ayang Mas Rudi monggo. Ayang-ayang dicepakke. Yo. Kusumalaras Percussion. Ya. Juga Geman Dilecting, terima kasih. Matur sembah nuwun. Wah, iki Bapak Lurah, Bapak Dukuh, Nggih, saking kecamatan, Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babin Saugirawuh, matur sembah Jajaran nuwun. keamanan saking Wah, Polsek jan- Semanung nggih rawuh. Ampuh tenan. Nggih, matur nuwun. Nek Pak ora Babin kangkung B ora iso. Iya Mas. Ora iso. Nek ora Pak Senen ora iso. Heeh, mengko ganti Pak Senen iki biasane iki ya lomo. Nah, biasane ya lomo. Sampean sing apal Mas. Heeh. Wis dadi warga Ngeposari Apal, kok ya. aku warga Ngeposari. Heeh. Nggih, kula Ngeposari nggih Pak nggih. Heeh, griya kula namung mriku niku. Iya ayang-ayang. Ya, ayang-ayang Mas Rudi monggo. Montore cak pen mang tarik. Kasma. Wes. Kasmaran. Kundur. Sama siapa? Sama siapa? Bertiga. Ayo, bareng-bareng Semuanya yuk. berdiri yuk. Yo, bersama Garangan Squad Original. Original. Apa meneh iki? Kelabang meneh ngono apa? Gusti Allah apa yo? Ora apa-apa, eneng apa eneng apa? Ayo, kelabangi rada mikir. Yo kelabangi kon mikir, kelabangi kon mikir. Betul rasane ati kang nanda seiting. Nggih, penonton duduk kemawon nggih. Ayo penonton duduk. Aku kowe lapo katresna. Mas wong. Monggo penonton duduk mawon, monggo. Ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Pak Cep tadi kita kasih ayang-ayang Pak. Pak Cep tadi terus maduun, dalasan Ibu. Harapku ngendi katresnan iki yen kok aku sliramu rati padoni Senajan rai sono bakal tak jodoh yen durung kapisah mereka dosa. Kang Mas kowe sing sayang ora lilo aku kuterangan. Dimas musti kaling ati tumoku si
mas musti kareng ati tunggu siji tresno iki abadi dewa-dewa ni asmara tuwana ati kawula kagem gelar laku tresno tenan kendal saking coba cari wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to agus liramu isih nyawiji dewa-dewa Datan kendat saking coba Kae wangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to agus liramu isih nyawiji Nggih, Mbak Amel. Pak Cid, Pak Lurah sampun nggih, Pak. Mugi remen ing penggalih lagunipun dipun aturaken monggo dipun aturi lenggah kanthi sekeca mekaten. Ugi ngono Mas Kabul. Nggih, Cak. Wau wonten saweran saking Mas Dias. Nggih. Heeh, sawerane Mas Dias kopi hitam cacahe 6. Oh. Ya, sawerane Mas Dias matur sembah nuwun Mas Dias. Wah, jan ora umum tenan kok. Ora karo donat nih. Ora, donate wis. Donate Tak wis. kira-kira meneh. Ning iki sawerane saka Mas Dias kopi Oh, nggih, hitam Mas Dias. 6 gelas. Ya, jan luar biasa kok ketua garangan iki jan yo ampuh tenan. Heeh. Matur nuwun lho Mas Dias. Potongnya tanggal 4 wae ya. Ya. Yo ditarik. Yo. Ayo. Ayo jarot. Kondur. Hoi kondur karangan sepat original orang modal wani budal Kusuma Laras para kusya Ayo. Yen luntur menterane ora kaya yen luntur tresnane takane atine kaya mung sak sire dhewe. Ora maido kala mongso gawe gelo ewo semono nganti bisa anglunturke tresno ditambakno mrono mrene tiwas dedawa larane pabrik nanging topo
Saktine ora liya wong awake dhewe. Bos karangan skat original. Yo! Ois. Yo! Bablias. Ois. Wey. Yo anggiyak mersani kula sakoco Jatilane jatilan karangan swan Suko-suko samyo angli berbriyo Kita bersani para kawula muda. Iya Jos, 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 Mada, mada. jos, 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 jos. Iya iya Yo Anglia. Wes, Wes toh. Marilah wes. Kasmaran, kasparan Moja kesayangan Siska Busmita. Ya HO. iya. Ayo Mbak Vina. Ratu Mbak Cucuan lho. Oh. Barangan squad original. Iya. Iya. Wah. Iya. Ya. Kuwi jenenge sound system. Yo jenenge Sound system. Sound system. Sound system. Sos, Roket sih kan piye ta? sosintem sound system. sosintem sosintem. Ayo sikat pas saya yuk. Tatitan. Rocket chicken. Ayo cepat ngono Mas Jarot. Yo. Gaplek, gaplek. Yo. Gaplek gaplek yuk. Sanus, sanus. Iki lho. Marilah kemari, marilah semua, mari bergembira bersama karangan squad. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Sos, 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 sos. Iya, iya. Sos.
kondur. Kondur. Wey, haus. Huh? Kondur. Oh, oh, oh. Ayo terus. Sekali lagi. Iya. Wey, iyo. Cas. Haus. Ayo. Ini jarat mau. Darat gelap darat. Haus. Yo. Pak rame. Dilek. Dulu. Kapok jari bintang tamu kok. Cik. Itu tawon tawon. Kondur. Ayo prakanca suka gembira mirsani kula sakanca Ayo, Agita. sinareng karangan squad musik rampak penarine sigra ayo kanca temrene yo mirsani kula sak kanca Sloku petok ela sira banyak solo le oleh payung muda majen lolo mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sregep ibadah. Amin. iya aku cocok karo kabul lagi kasmaran Ayo. Ras. Kok gitu gocek kok siken lho. Ayo. Iya. Haus. Wey, iya. Iya. Oh, Bayu Anggita. Sing Bayu bali ning Bayu. Sing kayu. Ayo. Jarat aja dicekili mik. iya Pung rampung. Pun. Jatilan. sampun bubar. Sampun Sampun rampung. bubar. Sedaya pemainnya sampun Oh isih. Mbak Nuri Pripun Cak? nggih sedaya pemain sampun kondur Sampun kondur. Hah? Oh kote. Kotek. Oh butuh. Kotek. Butuh.
Ra pareng ngono kuwi ra pareng. Ra pareng lho. Sik wudu-wudu kok ya. Kok nek kurang ketayamum. Tayamum. Kasmaran. Wah. Ngilo. Jan Tapi aku irung dibangun. jan bunga nek awor Mas Kabul ki. Wingi Wingi pabrik pabrik ro dibangun. dibangun. Saiki kasmaran. Karena tugasku adalah menghiburmu. Ngono kuwi bayare gede dhewe lho. Iya Kabul. Sopo? Heeh. Lah kowe kok ora nyambi nganu song. 2 juta aku niki. Ninggal BPKB. Iya. Os. Ayo bali. Bagong, Dalem. lagune apa, Gong? Lagune Duber Gunung. Gugur, Gong. Gugur. Oh, Gugur Gunung. Duber Gunung. Karyane praja rene Gugur Gunung tantang gawe sayok rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris. Yo. Dali. Ayo, tansa, ngayahi karyane praja kene. Gugur gunung tandang gawe sayok rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat mesti enggal rampunge kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris. Ayo. Kolobis kule kolobis. Iya. Kondur. Woi, os. Kasmaran. Woi. Yo, Gapito. Iya. Iya. Canda. Oh iya. 14. Ayo. Woi. Iya. Yo. Kemiri nih orang kemiri. Nah. Os. Woi. Kondur. As. Bas. Ayo, Mas Topik semangat. Ayo. Kolobis kule kolobis. What? Woi. Ya. Sandangane wis diganti putih. Nyemer. Son Sarati. Sun 100, 200.